Kirik. Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Tutuk godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa semantri aja kula ceblokke kabeh. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Aku arep mengimbangan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake Ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Dewae tak usah asik. Dewae murat-marit tak sikat kabeh. Lah kok ming Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Gong tak antil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngopo sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan kabeh. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke.
Meng Durna iki kok. Pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kurawa tak tandangane. Krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak werku tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Siwa Semar. Ranggana magawe gelar ira wang-wang. Wah. Mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake. Dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Resi Abang. Jebul didombani karo Antasena. Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake Kakene Semar. Sing Kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger karang kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung baya tak tekati mbesmi marang karang kadempel. Luwe-luwe karembes marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan Pakde Surtayu kundul ora. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pakde Surtayu.
godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngampet ambekan. Wis. Pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngampet ambekan sing tenanan, ngampet ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macem apa kowe? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone negane atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, Yan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngambet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah! Sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Ngumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh, Gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya Gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning dron bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, niku wis apik. Merem ngambet-ambekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampean.
Santai wae to, kowe ora sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ora wani iki. Gong wae wae. Oh. Kowe kandhane kaya ngono. Doglut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangken ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles saka Dirgantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Diceblokke sak dodo, Mas. Ceblokke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Mas. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Nek ati iso diceblokke. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatos-atos wae, ngatos ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Mendadak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning lene ansepke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balikke, Gong. Moh. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Wong kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Nek ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, uga Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah beneng kene terus. Lho. Neng kono terus piye? Maksude beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok
Ming tekan semuk semene cok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeblok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, Truk, mbok ya wis. Ha iya, akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndoro-ndoro ki samakta ing Gati Sawika ing diri, Truk. Marikoten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwanayantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwanayantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggihan setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwanayantaka, aku mangkat dina iki Siwanayantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Ya jagat mangistung karo wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakundur Sila Geni Wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemaring aku ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka nyaya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ono ndak gegem dadekake jimat anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggih
Pangestune Pakdhe wilujeng sowanku Pakdhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadekake jimat. Anggir wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik garpu ruci slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa iya. Kaya ora kepenak praptaku wa. Pakdhe Pati Udawa iya. Kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndarawati Pakdhe. Wisanggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita namung wigati. Sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan. Ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndarawati. Setemene ngene wa. Sowanku saning Prabu Ndarawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Drepsala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti prarampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndarawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gone wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Ndarawati. Mula wa sowanku iki malih-malih apa? Tanara kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta. Jagat wasaning Bathara Wayahpura jagat wisanggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang dionangake ngasta kejaba Nata Ndarawati lha kok dadi Kakang Semar. Mong kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone Purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndarawati. Mula sing gedhe pangapuramu ya wisanggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wisanggeni.
Antasena. Oh, Wadi. Lah kok dadi banjur sumanonong suman menyaket kelawan Makming Ndarawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndarawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Jagasuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Jagasuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndarawati, Siwa Ndarawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndarawati. Nek ora krungu Senopati Ndarawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndarawati niki dadi tanggung jawabe Satru Ingkar Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndarawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Jagasuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndarawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatane malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking aloko Gir kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan Majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Jagasuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake Majile Garboruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Jagasuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal Rik, nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Makjlik Garboruci. Aja indole.
gendeng ngene iki. Gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik menguleng-ulengan gelut ki ya jotosan ayo padha-padha ampuhe ngene iki kok Dik Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut kula dipun jotos Anggrantosena namung kados dipun cocok idom aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk kula dipun jotos Anggrantosena kaya dipijeti prawan aku dijotos Majelis Setyaki dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karu-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma temanono. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula tampanono. Mangkato ning Karang Kadempel ya matur nuwun bisa nggene endi mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe nggih ya wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggere lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya mung bakal ndak kanthi pirembugan berembagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mekaten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladok wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu. Werkudara. Iye. Ora pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca. Apa dene atmajaning Dimas Arjuna. Anakku lanang Angka Wijaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka pareng sowan wonten negari Ngamarta. Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa. Gatotkaca wonten timbalan Prabu. Maradhyaki matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwanayantaka
ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada, sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkahanggro sesumbar Lindha pami konceng kumaludhok Guntur ketop lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu Ngamarta bakal owel maringake Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu Pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye. Teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya. Kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Dian Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel. Mila sakmangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun. Bebasan putung kabandhemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wah punten amit sang Klimantabe direbena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tan wandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika selaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan
Mbok menawi menapa ing dipun tindaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan ya to yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Si Adi aja mung kandhek ana ing pangucap tegese Si Adi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu kantinan pustaka Jamus Krimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pangapunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dening Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungkasing pamanmu. Kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani. Kula aturi paringaken Paman. lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja Prabu kula ingkang sowan eneng apa lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura wale-wale menapa sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening
Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan kelawan Atmaja Kunjangkar Bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Antaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kekiyatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepunden Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipurtus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Maring jajalan sukertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen to bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iki padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Nyilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa patuhe. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendharat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja. Kresna inggih Kakang Prabu. Kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja ki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggringan Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Ngono, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Tumunten kabaring kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. 3 pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karang Kadempel.
Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena. Leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma. Iya Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Ndara Antarja to? Yo. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana. Tadet saliweran sak nginggiling Karang Kadempel tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet Karang Kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan sumunar cumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing Karang Kadempel andayani tentreming negari Ngamarta Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga.
Dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padhang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggelangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.